ndak tianu dicukuki bab mburine. Ila hadrati Nabil Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam sairil anbiya al-mursalin salawatullah alaihi wa alaihim wa ila hadrati abaina wa ummahatina jajatatina masyayikhina asyadida fi adal madil falah ifada umina nasima syaulamul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Halaman 17. Min a'mali ahli sunnah wal jamaah iku saking amali ahli sunnah wal jamaah adzanani utai adzan luru fi sholatil jum'ah ing dalam sholat jum'ah. Termasuk ciri khas ahli sunnah adalah ketika jum'ah kita mendirikan adzan 2 kali. Ini gimana hukumnya? As-su'al ma iku apa hukmul adzana ini utai hukum adzan luru fi sholatil jum'ah inda madhabi ahli sunnah wal jamaah. Wa malan iku apa adilatuhum utai pira-pira dalile utawi pira-pira dalile ahli sunnah wal jamaah. Wa hukmuhuma utai hukume adzana ini indal muhammadiyati mongguwe mong muhammadiyah iku bid'atun bid'ah dholalatun tur dholalah. Tadi kalau ahli sunnah itu pakai adzan 2 kali, kalau menurut Muhammadiyah itu 2 kali dikatakan bid'ah dholalah. Terus yang benar gimana? Al jawab inda ahli sunnah wal jamaah munggu ahli sunnah wal jamaah hukmuhuma utai hukume adhanani iku sunnatun sunnah maroji'uhum utai nggon marje'e nggon kembaline ahli sunnah wa jamaah wa adilatuhum lan piro-piro dalile ahli sunnah wal jamaah iku maka terangan fi i'anati talibin kang kasebut ing dalem kitab i'anatu talibin juz pertama Shahifah 232. Wa yusannu rupane itibare wa yusannu lan den sunatke apa adzanani adzan loro lil jum'ah ila angkol tumeka yen to ngucap sapa niku sahibul i'anah. Wa fil Bukhari lan iku kasebut ing dalam kitab Bukhari kana ana opal adzanu adzan siji ala ahdi Rasulillah ing atase zamane Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa Abi Bakar wa Umar khina yajlisu ari kalane lenggah sopal imamu imam alal mimbar ing atase mimbar falamma katsura ari kalane akeh sapa nasu menungso fi ahdi Utsmana ing dalem zamane Utsman amaro perintah sapa Utsman ing sahabat bi adzanin kelawan adzan akhara kang weneh ala zaura'i ngatasé watu kang gedhe wastaqara lan tetep apa al amru perintah adzan loro ala hadza ing ngatasé ikilah adzan akhar. Jadi kalau melihat sejarah memang benar ketika Rasulullah itu adzan Jum'ah cuma 1, Sayyidina Abu Bakar cuma 1, Umar juga cuma 1. Baru ketika umat Islam bertambah semenjak zamannya Sayyidina Utsman adzan kedua ini dilaksanakan. Lah berarti lek adzan loro kuwi penggaweane sahabat no. Nggih. Berarti nggih bid'ah. Iya benar bid'ah, tapi bid'ah hasanah. Karena kalau yang dipakai ahli sunnah itu ma ana alaihi wa ashabi. Jadi ahli sunnah itu yang dikerjakan adalah apa yang dilaksanakan Rasulullah dan apa yang dilaksanakan oleh khulafaur rasyidin, yakni sahabat terutama khulafaur rasyidin. Jadi mulai Utsman ini maka adzan menjadi 2 kali. Sebagaimana taraweh 20 rakaat jamaah 1 bulan. Ini juga Rasulullah cuma 3 kali dilaksanakan 1 bulan penuh, ini semenjak sahabat. Makanya ahli sunnah wal jamaah pedomane ma'ana alaihi wa
ashabi. Jadi apa yang dilakukan oleh Rasul dan apa yang dilakukan oleh sahabat. Wa malan katerangan fil mufhim kang dalam kitab mufhim. 5 kedue barang uskila kang den muskilke apa ma min takhlis kitab Muslim saking talkhis kitab Muslim juz 7 116. Wa awalul asyi utawi kawitane sore iku zawalu samsi ling sire srengenge wa utawi zawalu samsi iku awalu waktin kawitane wektu amarona kang perintah ing ingsun sapa Allah taala fi dalem waktu bisa iklan lumaku ilal jum'ati maring Jum'ah li annahu krana sunne Allah taala iku qad qala dawu Allah idza nudhiya nalika den undang apa li sholati shalah min yaumil jum'ah fas'au mongko nerusna sira kabeh ila dzikrillah maring zikir ing Allah. Wa hadza nida'u utai ikilah adan wa yonida ikul alladzi perkara yasulu kang hasil bi iklan ladzi opal ilamu merohke opal ilamu merohke bidukhulil waktu kelawan mlebune waktu. Wa ba'dahulan sausene tak yakhruju metu sopal imam fayajlisu mongko lenggah sapa imam alal mimbari ing atase mimbar. Jadi adzan 2 itu yang pertama li'iklamil wakti untuk memberikan pengertian kalau waktu Jumat sudah masuk. Adapun adzan kedua itu untuk ketika imam mau naik ke mimbar. Jadi 2 adzan itu pertama li'ilamil wakti, yang kedua yahrujul imam fayajlisu alal mimbar. Wa yu'adzinulan adzana sapa muadzin al adzana ing adzan asani kang nomor 2. Wa faidatuhu utai faidah adzan sani iku al ilamu meruhke bi khuduril khutbati kelawan hadiri khutbah. Wa inda hadzal adzani lan ing dalem nalika ikilah adzan tatwi nglempit sapa al malaikatu malaikah suhufal mubakirin ing buku catetane pira-pira wong kang budal isuk ing catetane utawa buku catetane pira-pira kang budal isuk wa yastami unalan ngrungokke sapa malaikat adzikra ing zikir kama kaya keterangan jaa kang teka mafi hadis Abi Hurairah walidzalika lan krana arahe mengkono yahsulu bil iklam nika yahsulu bil iklam kare yakhrujul imam kala ngendika sopal iraqiyun ashabuna rupane pira-pira santrine Imam Syafi'i lil jum'ati iku kedhi Jum'ah adzanani utawi ana adzan loro indal jawad nalika inda zawali nalika lingsir wa inda julusil imami lan nalika lenggai imam alal mimbar wa malan keterangan fi sarhi sunani Abi Dawud li Abdul Muhsin al Abadi falamma kana rikalane tinemu apa zaman Utsman radhiyallahu anhu wa ardho lan muga-muga ngridhake sapa Allah ing Utsman lawa ardho lama kana rikalane tinemu zamana Utsman ing zamane Utsman apa kasrun nasi akeh menungso fa ata mongko nekani unan sapa Utsman biadzal adzan iklan ikilah adzan wa qarrahu lan tepaken ing hadzal adzan sapa sahabatu sahabat radhiyallahu anhu wa ardho lan ngridhaaken sapa Utsman ing sahabat wa ma angkaru lan ora ingkar sapa sahabat alaihi ing atase adzan niku fali hadza mongko krana arai wa ma angkaru kala ngendika rawi fi hadzal hadis fa sabata mongko tetep opal amru perkara ala zalika ing atase mengkono adzan yakni ngersakaken rawi ala hadzi ziyadati ing atase ikilah tambahane alatan ing atase tambahane adzan alati ya adzan zata kang nambahke ing ziyada sapa Utsman
Jadi ketika azan kedua dilaksanakan oleh Sayyidina Utsman, berarti azan ditambahin niku sahabat nggih enten. Cuma sahabat niku mendel sedoyo. Jadi tidak ada yang protes. Akhirnya disepakati kalau itu namanya ijma' sukuti. Jadi hakikatnya sahabat itu mendukung walaupun tidak secara langsung. Dengan diamnya sahabat yang lain itu sama artinya sahabat sama menyepakati, maka disebut ijma' sukuti. Berbeda kalau umpama ada yang menentang, Sayyidina Utsman kok nambahi azan wong zaman Kanjeng Nabi sitok, zaman sampean kok ditambahi 2, ada yang tidak setuju, nah, itu berarti belum dikatakan ijma' sukuti. Pun wal adzanusani utai adzan nomor loro aladhi adzan zada kang nambahi ing aladhi sapa Utsman radhiyallahu anhu wal maksudu te maksude minu saking sani iku ayat tahaya ayen to cawis-cawis sapa annasu menungso lil jumati krana budal Jum'ah wa ayakhdhuru lan yen to hadir sapa nas ilaiha maring Jum'ah wa yatruku lan tinggal sapa nas ma ing barang hum kang utai nas fi dalema minal bai'i sangking be wasira ilan sangking dol tinuku. Jadi sangking pentingnya Jum'ah sehingga perlu dipanggil 2 kali. Yang pertama supaya datang untuk ke masjid, yang kedua memberikan tahu kalau khutbah mau dimulai. Bahkan sekarang juga ditambahi lagi tarhim. Ini mengingat pentingnya Jum'ah agar kita laksanakan. Lah makanya untuk antisipasi dalam situasi seperti ini pemerintah menganjurkan tidak boleh Jumatan secara berjamaah. Ini kalau sudah keputusan pemerintah kita juga harus ikut. Karena apa? Kata Rasul kita harus mengikuti kepada pertama kepada napa menika Allah, yang kedua kepada Rasul, yang ketiga kepada ulil amri. Ulil amri itu yang punya wewenang, ya ini pemerintah dalam hal ini. Kalau sudah pemerintah mengumumkan tidak usah jamaah atau tidak usah Jumatan di satu masjid karena menghindari penyebaran COVID-19 atau corona, ya kita ikuti. Cuma kalau di daerah-daerah yang aman, artinya kita tidak khawatir ada penularan yang signifikan, tidak ada penularan-penularan yang kita curigai, kita ya mendirikan Jum'ah tapi dengan aturan-aturan, terbagi jaga jarak, seperti kita mau masuk masjid cuci tangan, pakai masker dan lain sebagainya. Jadi ini terserah kita, tinggal bagaimana di dalam menanggapi hal ini. Tapi yang jelas umpomo daerahnya mengkhawatirkan kita meninggalkan Jum'ah karena itu perintah daripada pemerintah, ya kita ikuti. Min a'mali ahli sunnah wal jamaah du'aul kunuti fi subhi. Jadi termasuk ngamali ahli sunnah lain yaitu ketika subuh kita pakai kunut. As-su'al ma iku apa hukmu du'ail kunuti utai hukum dungane kunut fi sholati subhi ing dalam sholat subuh inda madhabi ahli sunnah wal jamaah. Wa ma iku apa adilatuhum utai dalil ahli sunnah wal jamaah. Wa hukmuhu utai hukume donga kunut indal Muhammadiyah iku bid'atun bid'ah dhalalatun sasar. Jadi ahli sunnah wal jamaah kalau subuh itu pakai kunut. Kalau Muhammadiyah tidak mau, bahkan memvonis kalau kunut itu bid'ah dhalalah. Kalau ahli sunnah itu pakai kunut. Nah terus sekarang dipertanyakan dalilnya mana? Al jawab inda ahli sunnah wal jamaah hukmuhu tay hukume kunut iku sunnatun sunnah. Marojiuhum utai nggon baline ahli sunnah wa adilatuhum lan dalil ahli sunnah iku ma keterangan fi fatkil mu'in sahifah 158. Wa sunnah lantin sunat ke apa kunutun kunut bisubhin ai fi tidali rakaati tegese dalem iktidal rakaat si subuh asaniyah ba'da zikri sause zikir ar-ratibi kang ajeg alal aujai miturut kol kang luwih kuat wajai. Wa fi sunani lan iku ing dalem sunnah as-sughra lil Baihaqi kedue Imam Baihaqi juz 1 sahifah 128.
ahbarona awe khabar ingsun sapa Abul Khawra kala ngendika Abul Khawra saltu takon ingsun Al Hasan bin Ali ma ing apa akol taweru sira an Rasulillah saking Rasulillah sallallahu alaihi wasallam kala ngendika sapa Hasan alamani mulangi jeung nabi ni ingsun dakwatin ing pira-pira donga dakwatin ing pira-pira donga aku lu kang ngucap sapa ingsun ing dakwah rupane donga Allahumma duh Gusti Allah ihdini mugi nuduhke Tuhan ing kula fiman sartane wong hadaita kang wis nuduhke Tuhan ing man wa afini mugi nyelametke Tuhan ing kula fiman sartane wong afaita kang nyelametke Tuhan ing man wa tawallani mugi merintahi Tuhan ingsun fiman sartane wong tawallaita kang perintah Tuhan wa barik mugi paring barokah Tuhan limaring ingsun fima ing dalem barang ataita kang awe Tuhan ing ma wakini mugi ngreksa Tuhan ing kula saroma ing olone barang qadhaita kang mutus Tuhan ing ingsun innaka sunni Tuhan iku taqdhi ngukumi Tuhan wala yuqdha lan ora den hukumi sapa alaika pira-pira Tuhan arahu ningali ingsun ing jenabi kala dawuh nabi innahu setune kelakuan iku layadzillu ora ina sapa man wong walaita kang nguasani Tuhan tabarokta mundak-mundak barokah Tuhan robbana do pangeran kula wa ta'alaita lan maha luhur Tuhan kala ngendika sapa Hasan fadzakartu nutur ingsun dalika imkono hadis li Muhammad bin Hanafiyah kala ngendika Muhammad innahu setune donga iku adunga-udunga alladzi kana kang ana sapa abi bapa ingsun iku yat donga abi bi iklan donga fi sholatil fajri fi kunuti ing dalem kunute abi. Jadi dalam satu hadis menerangkan tentang kunut itu Sayyidina Hasan pernah dengan Rasulullah diulangi donga niku, donga kunut niku. Di donga kunut niku bahkan ketika Muhammad bin Hanafiyah niku ngertos niku justru beliaunya mengatakan oh itu donga iku biasa diwaca bapakku nalika kunut. Jadi ketika Rasulullah pun juga sering melaksanakan kunut. Wa fi sunanil kubra lil Baihaqi lan kasebut ing dalem sunah kubra lil Baihaqi wa fi dzailihi lan ing dalem dzaili sunan kubra al Jauhar Anaki Anil Hasan bin Ali qol alamani mulangine ingsun sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kalimatin ing pira-pira kalimah aku lu kang ngucap sapa ingsun ing kalimah fil kunut Allahumma hdini fiman hadait wa afini fiman afait wa tawallani fiman tawallait wa barik fima atait wa qin syarra ma qadait innaka taqdi wa la yuqda alaik wa inna la yadhillu ma walait wa la ya'izzu man adaita barakta rabbana wa ta'alaita ya dzal jalali wal ikram. Jadi ketika Rasulullah masih hidup itu pernah beliau niku sering anapa menika di dalam salat subuh menika kunut. Lah kunute kados pun dingin niku wau. Termasuk Allahumma hdina fiman hadait saakhire niku. Makane niki termasuk amal utawa kekhususane ciri khas ngamali ahli sunnah di antara yang sekian adalah kunut di waktu subuh. Wallahu alam bisawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.